kok jenengan menayo. Ya aku baru bawa aku ya terus udut. Oh bar bawa udut, ganti aku sing lanjutke. Nah. Sampean menikmati ngono. Betul. Ya ampun kok ya ora wangi ngono. Enggak. Biasanya nggonku lho ewang-ewangan. Ora usum. Ora usah, Masya Allah. Apa kowe ra kelingan Mboten enten iklan, Mas. No iklan. Sampeyan yo kalemen to. Antiku ngono. Apa yo nyat kok kanane apa wedi kambek aku? Wedi karo sliramu. Lah ki wedi ki apa reok? Kan medeni. Astaga. Masya Allah kok ngene iki medeni. Gedene ngene iki medeni. Ya ampun. Sing ra wedi Guryanto. Gak wedi, Yanto ke iki ket jaman aku enom ngasih aku tuwek ya. Mboten lajeng ke, mboten lanjut ke. Lanjut kono. Aku. Heeh. Ya wis. Dadi nyambuke dirampung nih, sing merantasi gawe. Lah mbok menawa ki pengen nyanyi lagu iki ngono maksudnya? Ora pengen. Ora pengen alah-alah. Ora pengen wong ayu. Wong lanang kok gak ndek pinginan ngono ki piye to? Blas. Apa kowe ra kelingan ngomong
Matur nuwun Mbak Dian.